Ngapunten iki golongane wong tukang ngopi, tukang marung. Oke. Ngopi nang. Nah, iki. Kene ngopi iki difoto. Wetenge apa ora klempoken kok ngopi ya. Yo ngelak Mas. Mbah Lurah mboten ngopi niku degan. Degan dhewe. Iki tukang ngopi. Iki Warung kopi Cemara Sewu. Lek iki apa teh? Oh, teh niku Pak nggih. Biasane lek teh kan ya Oh, murdan ya. Biasane murdan. lainnya ireng. Yo ora biasane es teh kan murdan itu. Iki wonge cilik-cilik bodho ngopi iki tenge. Degan enek. Degan.